Nek kowe isih seneng karo aku. Heeh, terus Le gandrung ora mesra-mesra ya. Nek wis wani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang ndek bojo lho. Lah, Kene endi ya wonge yo aja. Katin. Nggih niki ngadeg lagi. Suwi ya. Kancane iki nek ngadeg nyat-nyat kowe iki ndadak endi sing benake wiron, endi sing lempit weteng, ha ya wis dadi kesuwen bang. Apa nek sing dilempit? Tagen ora ganas-ganas tim. Mboten ganas men melek lho, melek. Melek. Melek lir. Ya. Sojo kuwatir tenang wae wis pokoke santai nek aran. Nah apa kowe mau sisiran? Takon melek lho. Melek iki lho, aku mau kowe mayang genah runtut ape kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek amono mbok paske nggon mic no lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan Aku kok manut karo kowe. Lah mic nang ngarep kok ya ngene-ngene. Ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Tahu apa? Ayo terus main gagap-gagap kok kene udah ya. Mau aku nek ngene. Dipaske iki lho, paske. Ha iki pas. Nah, ngono kan seru. Ya seru ket mau ya seru kok rewel wae ora. Iya. Ayo gawe, kayak nambang. Kok yo ndangak terus? Ajare kon nglanga, kondanga. Tak kon ngepaske nggon mic. Heeh. Kowe arep anu apa piye gandrung karo Pak Duko piye? Emah. Heh? Di aku. Kok wedi piye to? Ngawur ya kae. Sapa? Dukuwe. Lah ya ora apa-apa jeneng gandrung kok ngawur, gandrung ki ya ora ngawur kok ya. Apa piye? Esere Mbak Ani. Aku wis ping pindho duwe iki diplekutu gedhi ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Ora apa-apa karo kowe sing digandrung kok karo Ani duwe sing digandrung. Wah, mesti apik. Iya. Apa piye? Manut aku. Ayo kok, rene kok. Iya. Serai iso ngadeg. Sapa? Dukuwe. Oh, ngece kowe. Sing nguasani Casagrande iki sapa? Aduh, jan. Nyenengke. Gleleng e. Oh, kae. Sing nganggo surjane wis disingsingke lengene kae kaya. Iya, wis kaya. Oh, le mlaku wis. Jame mati lho kuwi jame iki. Jame mati. Oh, mau tak takoni. Lah kok nganggo jam? Akarmu gak panggung jam piro kok mati. Oh ya. Mbok nek mati aja dienggo. Kaya wong tipis. Ah, mutara wae. Kan ngopo iki? Ya mbah mana dalange kan ngopo? Ajare iki pamundutan lho, nek ora percaya layange ana buktine. Oh, bintang tamu Pak Duko. Plus Tatin saking kelompok Gandrungan Framen Suminten Kandang Puger Asri. Yo, nek Tatin ya ora wangun dadi Suminten wong alusan kok. Tatin ki alusan. Aku halus ya. Kaya lembut. Tatine cempluk. Ya, dukuhe gentro. Gentro. Gentro, heeh, nganti gentro. Wis ora apa-apa. Iki gandrungan ning etok-etokan. Ayo ora sawet Wong aku mau wis diweling karo bojoku. Napa? Piye? Diweling piye? Mas, nek kowe isih seneng karo aku. Heeh, terus? Le gandrung ora mesra-mesra ya. Nek wis wani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang ndek bojo lho. Lah, Kene endi ya wonge yo aja. Piye? Sidora. Ampun kondo sinten-sinten lho, Be. iya ora apa-apa wis
Bener Tatin kuwi jarah seniman ki profesional kok. Ngono. Demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Demokane iso. Demok wae dhewe kok. Ayo mbok gek didemok. Wis. Tak weruh ngono. Iki tak liringi ketoprase, turuk terus kok Tatin ki dadi cempluk arep ning pasar cegat karo Gentro. Mandeg pluk ngono. Rada kasar wong Gentro ki anak Sura bangsat. Oh, aku nek kon kasar gelem, ayo. Wah. Dadi ini nek kon mesra. Wedi nek nang omah. Ora apa-apa mau Buduka wis nyalami aku kok wis. Jare sing ora setuju wayangan mung bojomu tok. Setuju kok. Oh, jare muni mau ora setuju mergo nek wayangan kowe sok gandrung sinden kuwi terus ora setuju. Sayo Mas, lek tuk-tuk tak kasar kene. Ya, turuk. Aku saka ngendi? Sakarepmu. Neng? Saka kono lho masjid ke. Wah. Tok. Ayo, Kok kliwate? ora apa aku tukange kenthong le bayar ming sithik kok. Le kenthong ya sakarepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Kowe bayar sportif yo. Kentongan kok iki mau ngomongke ketoprakan ora kok wayangan yo. Iki sida gentho. Gentho. Gentho kok gentho lho. Gentho nek duwe wangun gentho mane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentho. Cempluk kurang kasar. Oh. Yu. Wah. Oh. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke kowe. Piye ngapa ta to? Ora apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok iki. Oh, ketoprak edan. Tuku karcis larang-larang men ora kaya ngono. Mandek sik, Bro. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Nah, ini tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe arep mendi? Aku arep mulih. Lah kowe ngapa tekan kene? Mbok ngalih, aku arep liwat lho. Omahku ki kene kok. Lah ya ngalih ya aku tak liwat. Ya lek liwat to. Kin. Wah, iki ra dadi nek carane ngene. Pancen tak gawe ra dadi iki mergane iki. Carane iso masuk rumah sakit. Gagas pemaine mandek sik to yu. Aku ki pirang-pirang dina nyegat kowe nang kene Jeyu. Nah. Ning ora kudu persis to. Ora kudu persis, kowe kok persis aku to nek kowe dadi dalang. Cilak ngantuk iki cempluke. Wah, kuwi cempluke arep ndi? Heh? Arep ndi? Arep liwat. Ya kene metu kene liwat ora mau ado-ado. Yu, aku ki wis suwe nggonku lam-lamen karo kowe. Pengin sak pejagong. Awit aku kuwi duwe rasa karo kowe. Ning nek kowe ora gelem ngomong ora gelem, nek gelem gek kaya ngopo, gek ndang kepiye. Kok kabeh mbok omongke iki terus aku kan jawab apa? Lah ya sak-isane le wangsulan pokoke omong ora gelem kok. Jenenge wong tekan ki ya siji-siji kok kabeh ditekokke. Ayo engko terus le wangsulan drindil sing akeh kae wong ora gelem. Siji aku moh karo kowe. Ya wis. Ya sik ngalih. Aku ki wis ngalih kok. Gek liwat to. Ya apa? Mengko tak cekeli. Apane? Lho, sak karepku. Ya. Gek liwat to. Ya wegah aku. Gelem mo? Moh. Ora gelem? Ra. Weh. Lah iki sing marai anu. Gek liwat to.
Tak wenehi wektu nggo liwat mumpung aku sabar, Bro. Nek aku wis ora sabar kowe tak ruda paripeksa. Bae. Ya ora kena ngono kuwi. Kena. Ya ora, aku ora seneng karo Sakarku aku wis dikon jalange karo ngopo. Loh, lah Kowe apa? kose aku ora melu-melu iki. Nek ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku kok tau mlebu kok ya. Mlebu ngendi? Ae. Setam mlebu. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sing. Aku tok katut-katutke. Lah sing ngundang kene mau kowe. Lah ning aja kethoprake ora ana dalange kok. Oh, Aku dikon dalange piye? lah skenario sing ngatur kowe, Dik. Akhirnya aku rame ngajari ngethok. Kowe iki ngeyel banget kowe. Ten. Poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden to? Piye? Ana Mbok apa? wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ora ana apa-apa. Gendone ya jiri. Gek liwato. Nek pancen kowe arep liwat-liwato. Aku ora ngenggeg lehum liwat ning yo aku tak cedak karo kowe sakuntara. Ora Sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. sampeke piye? Sampai ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wah. Wong Indonesia apa? Ah iya, aku ku ya wong Indonesia kok. Ana sing bakal tak omongke karo kowe nek nyatane aku ki arep seneng karo kowe. Lah kowe gelem ora? Oh ya ora sudi no. Ha wis Wong mesti kowe ra gaweane sudi. gaweanmu mabuk, maling apa-apa tak tandani kok arep. Waduh. Ora yo. Lah ya nek jenenge gentoke gaweane ngono ta? Gelem mengko tak wani dhuwit. Mah, padake aku Ora wedok golek kok. maling. Apa? Iki dit resmi. Duit resmi yo kae nek aku ora seneng ya padake aku barang apa piye tok tuku. Wis ora gelem Ora tenan. sudi. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane ala kleru to. Pedro papelok. Kleru nekat wae ora apa-apa.